Minangku sageng jajan Angin sangat iki pisang asi aneka putra tangan jok saking wiyadi kagyatri sang kapirangu tangkang sedukus manjeng wonten ing bicanggan sangarup nanda gandha kocapun pisang Prabu Sekti Gerak enggeng melajar awit den keplak ning Ratu Mandura Sang Prabu Baladewa nalika semanten candrané Sang Prabu Sekti Gerak pating ninggal pating pecicil kaya malih sesumbar mawa lindu bumi gonceng malodha kuntur gatot kumop sang jalane dhewe wah keparat menungso ora tatanan truhun dimemulkut wonten dawuh. Lho, nun. Wonten dawuh, Bos. Nimbali kengadi pun bilung kalian Kakang kula Tian. Oke aku rombongan iki ora kaya ngono kuwi ora. Aku ki nek kowe iki nek ora aku sing nggawa ku sing ora tekan kene. Apa kowe mung nunut aku kok? Lah nek kowe iki ora arep manut karo aku tak gabur tak dokke kertas serandaan ngono to. Anggep ya apa? Aja do guneman dhewe. Nggih, kersanipun. Kersanipun kados pundi sinuwun Prabu Sekti Gerak? Entuk gawe napa mboten? Wah, lah keparat. Kok aku wis kelakon sowan kersaning sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih, pun ketemu. Wis nawala pun diaturke sampeyan diutus sinuwun Prabu Godayekma nawala pun sampeyan pasrahke wis wangsulane Prabu Kresna pripun wah nek aku ngandhake sing sak nyatane mesti mengko bilung lengguyu nganti keceret pising nggih lah kurang niku pun apal sampeyan niku teng pundi papan mboten ning sampeyan jaga heeh kula niku ngetutke dalang, napa? Ngetutke raja sabrang kaya sampean niku sore niku kan gleling. Sebo munggah pasewakan dayawan niku wis wondrong plak plak jleng tung tung jleng. Begitu jam 2 klekus model.
Iku mono kek kedadosane. Ya ta yang piano got. Kowe kuwi malah acu-acu. Aku wis ora arep mempermainkan kowe kok. Ora arep nguncal-nguncalke apa-apa. Witekno nguncalke nang ndi ya sing dipuk wong liya wong awak mbedhegrek kaya resen ngono. Aja ngrembug eleke kancane. Mboten. Sing kula rembug iku eleke sampeyan. Lho kok aku? Lah pripun pun sewu. Kula menika pun ngeleke lho sadurunge bidal teng mriki niku kula pun ngemotke panjenengan. Sinuwun pun sewu sampeyan niku ampun ngantos teng negara Ndorowati nantang perkara. Mergo kula ampun matur sampeyan niku kulinane jam 09.00 pun dibel bojone sampeyan kan mlebet omah mijeti kethuk. Sampeyan niku kalih bojo mawon kalah. Napa meneh kalih satria-satria Ndorowati niku sengara menang ya kok. Bener. Lah kaya sakniki pripun? Kula pun saged bedhek ketoke sing mangsulan Sinuwun Prabu Kresna ning sing mangsulan Sinuwun Prabu Baladewa. Nggih napa mboten? Wah. Dites kowe lho. Dites wong kula maca naskah apik. Uga cocok badarke lelakon. Ora kok jeneng badarke lelakon, kene iki ora kok jeneng nembe mangkasingatan ning ya didelok kanganing Prabu Setigrat kuwi kepiye. Wah, lah iblis lanat. Kok Baladewa iki antep tenan tangan. Mboten namung tangan, niku nek nyuwarane wis ora kira-kira. Nggih. Nika niku paling kendel nek kon ngamuk, kon muring-muring niku. Pokoke nek power sound system jereng jeblok niku dereng leren muring-muring Prabu Baladewa niku. Pokoke nek enten pendemung niku dereng kalungan asbak. Niku dereng mandeg, muring-muring Baladewa nika. Lah kersane pripun? Nek kula mrenggake kundur mawon niku. Bali piye? Aku bali ora entuk gawe. Malah mung nampa wirang, nampa dukane Sinuwun Prabu Gandayatma. Lho wong ngoten, Bas. Lho wong ngoten lho, Bas. Bangane sampean teng mriki mengke mung dadi bakang. Lho wong bali kalih garwane urip omah-omah bahagia ya, Bro. Heeh. Ora urip karo bojo, ora idep. Nyatane ning omah mung ngono umbah-umbah. Lah kempun kersane pripun? Kok wonten dawuh. Baladewa tak jajal. Baladewa tak jajal. Sepira kadidayane? Jare dheweke kuwi duwe pusaka kok. Nggih, Prabu Baladewa niku gadah pusaka. Kodrat kalian Wiradat. Sing kodrat niku jenenge Kiai Nenggala, sing Wiradat niku jenenge Kiai Lugara. Niku mapane teng epek-epek. Pusaka niku pusaka tamake Gunung Jugruk segara asat. Nek enten bayi lair langsung mati niku nek pusaka niku ditamake. Napa sampean mantun? Bilung, wonten dawuh. Kowe aja ngombe karo Ratu Gustimu Prabu Setigrat. Najan to kaya ngene aku ki ya ndek piyantel, aku ki ya ndek pusaka. Napa? Siung pengabet. Alah. Pun model kuna niku. Pun model kuna. Ambek sampean niku perang niku pun boten sakandhe tenaga. Carane piye? Sesuk malam Selasa kliwon kula derekke ke. Nyandi munggah Gunung Kawi pados Kodam. Perang niku mung cukup main kodam niku dadi iso. Sing nyambut gawe pun bangsa halus. Bangsane rombongane portal dimensi niku. Napa ngeten mawon nek sampean menapa wegah ado-ado teng Gunung Kawi sampean sok dina Rebo Paing mangteng omahe bilung mawon. Arep to kapake? Ajeng kula wenehi ijazah ngelmu sedulur putih Sukma Sejati. Kuwi apa lho aku krungu. Kula wenehi iki kula wenehi bocoran sithik. Yo. Ngelmu apa kuwi? Ngelmu sedulur putih Sukma Sejati niku pokoke tangane sampean ngepel ngeten terus pilingane sampean mang nguyer. Mengke suwe teng dhuwur mripat niku enten klebur putih-putih. Lah niku sing dijenenge sedulur putih Sukma Sejati niku.
Wis sapa sing gawe ilmu kaya ngono kuwi? Mbah Rubito. Wana-wana. Tak cobane lho, Gok. Monggo nek sepenak. Warban sriteng turangko esti rakata enggar kaca lelayu sepi Kok Dun yuk modal tenan iki sampean lho modal piye kan niku sampean niate arep nemoni sinten Baladewa niku sing maju sinten sapa iku anak bocil bocil niku ming dedeke pawakane cah cilik nggih kalih kula men dhuwur kula niku dedeke ming 132 bobote ming 3-an kuwi wong po iwah diteloko ora iki. Sampai ampun nyepelekke niku, kula pun disclaimer for you. Iki omongan karo opo mah. Ya lek aku piye? Lah Baladewa niku bener Baladewa galak. Ning nek diukur kadigdayane, Baladewa niku digdaya merga pusaka. Lho. Dadi nek ora ndek pusaka niku mek kele-kele kaya kene iki ta. Sapa? Baladewa niku lho. Lah nek iki sapa? Niku adine Baladewa. Jek Marvin. Sing pranana kok andel sisan ora. Niku Sencaki. Sencaki. Nggih, ya Setyaki nek teng Solo, nek teng Yojo niku Sencaki. Cara Mbah Kita niku Sencaki. Wah, iblis lanang. Cah cilik kok brengose. Kandhane kok niku men nembe dicukur sisih. Biasane nek pun nyiwon nemen kok wah ngres kocak Sencaki melintir brengas. Tumangke kuping kiwa tengen mungsuh ngincer Durna diantil obat abet ke Durna ngobal-balan sirahe wae.
Gayeng nek Mbah Gita nek dalange niki ya kirangan. Ngono langsung ndon-ndon iki rombongan. Iki lakone ra tutirna. Sencaki jenenge, Lung. Nggih. Dik. Waduh. Nyeluk kok dik lho, musuh kok didik-dik. Sencaki. Ora parah. Lho. Iya iki lho. Pripun apane? Awake cilik kok suarane gedhe iki piye? Mboten pripun-pripun. Jan ngoten niku bocah niku. Lainan kita ini. Hermannya itu. Prabu Setigrat. Yo, keporo nyoto aku Prabu Setigrat. Ayo. Baladewa tekan kene. Baladewa kon tekan kene aku arep njajal jare dheweke duwe pusaka sing jenenge Kyai Nenggala, Kyai Lugara. Kon namake ning dadaku, Kyai Nenggala. Kyai Lugara kon namake ning mestakaku, ning dasku, nek nganti pecah sirahku, nek nganti cemblong dadaku tak sembah dlamane Prabu Baladewa 20 taun. Kowe wis modar arep nyembah ki caramu. Lho yo. Tapi piye iki ratune kocok iki ratune. Lek kuliah kita orang UGM iki. Mentang-mentang. Ayo, ora sah kowe ketemu karo Prabu Baladewa. Iku pensine mau sore senes. Mau dumen sine mau sore suarane ganteng kok. Ora sah ketemu karo Prabu Baladewa. Ora sah umpak-umpakan. Sapa sing ngakon? Ora iso karo kancane iki gender ning latar ngono bae. Anggep nyepelek. Mesake mburiku iki lho. Semengi bedegrek. Iki kapan nek perang ponakane iki bae? Ayo coba nek kowe tak keparengake. Sak pejago ngadar karo Prabu Baladewa, waton wis pecah sirahe Sencaki. Wah, babu, kabar wowo. Leno pangendiamu kowe tak cekel sirahmu, jambaki rambutmu. Tak bubuti jenggotmu mati ning kene. Iki. Bandar ke sini berapa nih? Oh, ayah. Wah. Penake kaya ngono. Gawe karo dhewe. Malah ora iso.
Kenrir. Lho. Aku ki ratu Gusti kok keplak. Sampeyan ki niba kok yo ketok ngincer ndasku. Udune kowe iki bersyukur. Lah pripun? Kakangmu togok ora tak lakok-lakokke. Bejo aku mung diuncalke mrono kuwi. Dale nek diuncalke rono barang. Dale nek dibuang rono barang. Ora ngrekoso kakangmu togok. Ngrekoso mbok ben dasare kuwi niku wis kulino diuber garapan. Wes
jeneng natah kayong kok njaluk seminggu rampung. Mongko tangan kula nembe lecek. Gumun puniki sapa banjik iki? Kula kena mbani tangan kula lecek, dimale lecek iku mergo kula nyampar gelas mendem. Iki menungsane niku ra sida ngewangi. Wah, edan. Gok, pripun? Lah kene iki ra sepiro. Andekno sapa mong sing murine kadidayane sencaki luweh timbangane Baladewa sapa? Kula. Saya akui kula sing ngomong. Kuwi. Mangsane apa kok? Wonten dawuh, jiwae pusakaku. Oh nggih. Ten pundi? Neng kereta. Nggih. Ayo lho dhewe bae. Nggih. Sing pundi sampeyan iku mbeta pusaka 5. Sing ning eblek misor dhewe. Kotak gawan. Sing pundi? Sing kaya guling bentuke.